Ya Tuhan, paringono kula pacar. Oh. Demite nyerang. Tembak pistol gombyo. Rasakno pistolku. SpongeBob abot. Aku ape berubah dadi genderuwo. Aku genderuwo. Pocong. Jarine genderuwo. Kok malah pocong? Ampun. Aku robot duduk genderuwo. Genderuwo kok bensine entek, genderuwo koclok. Aku genderuwo palsu. Jangkrik. Hah? Maling? Kowe maling? Kowe ape nyolong botol iki ya? Iki botol kecap kok colong. Ampun, Ketangkep kowe saiki. iki kopokne iki. Maling koclok tak itek kowe. Aja tuan krep, timbang kok pitek genderuwene tak balekne ning kuburan maneh wae. Aduh. Alhamdulillah. Lah. SpongeBob kok katut. SpongeBob nendi? Aku ora ero. Bohong. Minggat neng ndi Mang SpongeBob? Hore aku minggat. Kirine nang kuburan. Nendi medune kok? SpongeBob. Patrick, aku wis mulai. SpongeBob. Maling. Malinge SpongeBob, Pak. Ning kene ora enek. Ya, iki mang filmnya jane apa to? SpongeBob. Kene ceritanya kok mulek kaya entute Hansip.